Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken kula lan rencang kula badhe ndamel tugas video MC lan pidato sing judule 17 Agustus 1945. Sadurungipun kula badhe kenalan rumiyin. Kenalaken nami kula Yuliati kelas 11 Tekin 1. Nami kula Indah Vitasari kelas 11 Tekin 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh sedaya ingkang tresnani, sedaya puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat lan nikmatipun. Setemah kita sedaya saged makampal wonten ing acara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ing dinten menika. Ing kesempatan menika kula badhe bacaaken runtutan acara ingkang badhe kita lampahi. Kesiji, pembukaan kanthi maca doa mugi acara kita menika saged lumampah kanthi lancar. Keloro, nyanyina lagu kebangsaan Indonesia Raya sedaya hadirin dipun aturaken ngadeg. Ketelu, sambutan. Kangge sambutan menika kawiwitan saking Bapak Kepala Desa kita. Kepapat, tasyakuran lan pemotongan tumpeng. Menika ungkapan syukur dumateng Gusti Allah. Kelima, penampilan seni lan hiburan menika mangertosaken warisan budaya kita ingkang kenda kita jaga lan lestarikan. Keenam, penutup doa supados acara kita damungi pungkasan kanthi lancar. Mugi-mugi acara menika saged paring inspirasi dumateng kita sedaya kanggo njaga lan ngisi kemerdekaan menika. Sekian saking kula, bilih wonten kekirangan kula nyuwun agungi samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika pidato ingkang badhe dipundharaken dening kanca kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kunirmaten Bapak lan Ibu Kepala Desa, para sesepuh lan sedherek-sedherek sedaya ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, puji syukur kita aturaken dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit saking rahmat lan hidayah pun kita sedaya saged makepal ing acara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ing dinten menika kanthi sehat rahayu lan sumringah. Sederek-sederek sedaya sampun 78 taun Republik Indonesia merdeka. Wiwit tanggal 17 Agustus 1945 kemerdekaan iki boten lajeng dateng tanpa perjuangan. Para pahlawan kita kanthi wani lan tulus ikhlas mbela bangsa lan negara. Siap korban nyawa lan awakipun supados negara kita saged bebas saking penjajahan. Kahanan ingkang dipun alami kula rumiyin boten kados sakniki nalika kita saged urip kanthi tentrem lan damai. Kawontenan kita menika generasi penerus amargi perjuanganipun para pahlawan. Punika tugas kita kake njaga lan ngisi kemerdekaan kanthi hal-hal ingkang positif lan migunani. Ing jaman modern menika perang kita duduk parang nglawan penjajah, nanging perang nglawan kebodohan, kemiskinan lan moralitas ingkang ngendhog. Mugi-mugi kita saged bangun negeri menika dados langkung sae saking segi pendidikan, ekonomi, lan moralitasipun. Kanthi semangat kemerdekaan kita kudu tetap upaya kanggo maju tanpa ninggalaken budaya lan jati diri bangsa. Mugi Gusti Allah tansah memberkahi lan paring kegiatan dumateng kita sedaya kanggo njaga lan ngisi kemerdekaan menika. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.